panggonanmu ki apik kok ngendi. Wis kejaba nek aku lencung kowe mutiara lah kuwi apik. Lho kejaba aku lencung kowe mutiara kuwi apik. Iki jane ngopo lho iso ngoyak. Oh ya aku nek jero omah ta kowe? Awak dhewe iki padha-padha lencunge kok iso bali ning segara meneh to. Bener awake dhewe itu 50 motor nggak ora motor. Ora. Wah, iki padha-padha lencunge kok bali ning segara meneh. Nek lah apik aku. Apik nggonku apa apik aku to? Nggonku. Lah jape nggonku. Apik. Nggonmu ki apik.